seneng kok. Aku matiku ya seneng so. Loh, kok saged? Loh, ora usah gayuh neraka karo swarga. Neng Gayuhe mati dengan sukses. Loh, mati kok dengan sukses? Apa ono mati ora sukses? Kabeh mati yo sukses to, Pak. Oh, lah kowe kuwi urung tau tuh ning sinau ning dalan gede. Oh. Contone jaluk contoh. Nek ngempuk mati saiki urung do ngerti. Wong mati sing digegem, wong mati ki apa? Ngono dadi sing penting kuwi. Sing digegem wong mati. Dadi ki terus siji kuwi Ngerti ra Mas, sing digembung mati. Mati kuwi terus mlakune nang ndi? Ora lagi sing pojok pinggir ke melu omong ora kaya simpingan wayang. Wong kok giliranku. Gocekane gegemane sing digegem wong mati ki apa? Terus mlakune wong mati ki nang ndi? Takonano kuwi, Gong. Umar sono kuwi. Ki takon karo sing ngomong. Ayo, Mbah Jumari ngerti ra? Mbah Jumari takoni niku. Dalang tuwa, dalang sepuh. Iki ngerti. Aku jantraning pati. Wong pati wau sing digegem napa? Sing digegem apa? Lakune wong mati niku. Wong pati. Wong pati ya sing digenggem uyah. Kuwi cateten lho to. Coba. Iki bahan lho iki. Lho bahane kuwi di goleke karo Mas Duwe. Kok kaya roti nganggo bahan barang to Pak jenengan. Lah ya ki istilah iki bahane iki lho. Wis digoleki karo Mas Duwe, nulih karo penjenengan Mas Harno. Lah iki karek kowe iki apa? Nyekeli gemane kuwi. Piye lakonane piye to kok mumet aku menang jaman. Lah ngono wae sing mumet kok. Kumpul wong tua-tua ora mudeng aku ki. Lah wong mumet kok dak didagel. Iki do sadar kok ora. Lah ya aja mumet. Lah ki bahane jenengan niku napa? Sing ditakoni iki sapa? Sing takoni iki kowe kuwi. Sing ditakoni kula. Takoni karo Mas Duwer. Sing takon aku napa Duwer takon kula Pak Do. Kowe takon Duwer. Duwer gawe masukan apa? Utawa Pak Marsono. Soale ngene lho, kok sing nyambut gawe iki rak kowe. Loh, kok nyambut gawe? Aku ki padha mbek kowe iki kok. Oh, padha to? Lho, kok iso padha? Padha. Padane nggo napa? Iki korban perasaan lho iki. Oh, maksudnya jenengan ya nyumbang. Lho, piye to ki? Ning wujude tenaga. Bu tenaga ya duit. Ya tenaga ya duit. Iki ya duit nak dikeki nek ora dikeki ora nyumbang aku. Lah piye sing age nyumbang apa? Apa dhewe ra kasih. Boten. Ampun dianggap guyon lho Pak niki. Wong ana dalang-dalang, Kong. Bang, Nggih, nggih. wong ana dalang-dalang diaturi gowo. Oh, Aris, Mas Aris. Kowe ngapa? Wah, ampun ngoten niku kula ndereke ingkang sepuh-sepuh. Ya wis ngono ae. Abang ngoten niku kula nderek ingkang sepuh-sepuh. Ngono ae wis damai urip mulai. Bah, iya. Nun Gak pangapunten. resiko. Niku dalang kurang ajar. Gak iso. Saris niku. Heeh. Kok iso kurang Wong ajar? ana Puyagung wonge wis lancare mlaku jenenge sepuh-sepuh kurang ajar to kuwi. Wong sepuh ki lempoh ning omah rasa mlaku wis Sepuh niku asupe ampuh Mas Bagong. Nah, dados dungane niku ingkang dipun Wis genah lho. antu-antu. Kok mbok anggap asepe ampuh iki kenal pot kok piye? Iki piyangi kok. Dungane. Asepe ampuh lho. Nggih. Nek donga ya muni donga. Nggih. Jek ajeng donga napa jenengan dongane bubur napa? Malah nggih namung derek mangayu bagio anggenipun Dik Radit menika. Iki Bagianto sing digawe ora Bagio. Wis genah kok nderek mangayu Bagio. Muga-muga saged to dados taruna nguwuli bapa ngoten mawon. Oh, jek. Amin. Nggih. Nek iso ngono Mas Aris. Pripun? Aja ngumpuli bapa. Napa? Wong sing dikendhaleke iki malah anu kok apakne kok. Oh. Nek Mas sinten mau Yoga Raditya niku jelas calone ngungkuli bapa. Nggih, bab napa? Dhuwure wis ketok saiki. Wah, nggih. Mas Bagi ming semene putrane semene Oh, wis ketok. ngumpuli iki pintere ora dhuwure. Ngungkuli bapa so Nggih. Iki Wah, jenengane dagelan ora pedhot. Nggih. Nggih. Ana gandengi. Kaya banyu nganu ya ning larik ya Pak, los. itu gale saya kene nek wadi dikoki kabeh. Ora usah. Kok nek dicatet piye? Nah. Sangat Badi oke, Bagong. tak badi oke. Boten kula bengi iki boten nggih pulpen kok Pak. Boten nggih pulpen. Iki ngene Mas. Iki para kadang-kadang seniman semene akeh niki wis sami mangayu Bagio, Mas Bagio jeneng Pak Kerso ngersakake Mas cembur teng wayang.